Pak bocah pilih abang wonge manis rupane ganteng duwe kleru kok ra sida ewen sing abang gegem kula dongakno rezeki awet to langgeng nyambut gawe sepatu karo jaketan kabeh kudunge biru wonge ayu ngadep sing ngendang sose kuning nomor 5 kelem pengesen kula tungakno kok ning pasar malah petanan nyambut gawe Pak wong ganteng rambute dawa sebab wonge ganteng brengose kok ora ono kula dene wong panjang jare tungakno kula tungakno rezeki umure dawa ana moton dukure duwe andeng-andeng panggah moto kula tak wasne kok mesam-mesem nyedot dirokok lah kok yo guyu karo manten kula tungakno rezekine langgeng aku mandeng karo gawe topi lek krasa wis wanen sing kaos abang kongkon bateki kula mara kaos lek abang kaya penyanyi kula tungakno sutrika oleh rezeki nyambut gawe tendang karo morong kecapilan Pak ganteng rupane pangganti tenong aku rene wong pancen jare tungakno kula tungakno duwe rezeki umure dawa capile abang prengose mari dicukur kabeh duwe utang tak tungak endang iso nyaur kabeh rezeki iku wong ana sing ngatur kula tungakno duwe rezeki tambah makmur nyambut gawe kula ngendang ati-ati aku mau nyawang utis dibuak kok diideki kula wis ora nyamen karo nyanyi kula tungakno rikong oleh raja